sudah tersedia kembali di kesempatan siang hari ini Laras Budaya untuk panjenengan. Seprene nggonku ngenteni janji iku prasetyane ati kadung tresno pring sliramu dupa kayu ra eling dino lan wektu ingati katon rapi Toyo duwe toyo rakaruan nadyan tansah anggadan ati samar yen sliramu ra kelingan wong ayu ati-ati cok pijer semoyo wae aku tresno karo Toyo kawe loro iku rapayu aku ora bakal mundur aku ora bakal bali yen durung nyanding sliramu ukuran tresno dudu podo Laras Budaya Indonesia. Yo yo. Ya, Bapak Ibu bertemu dengan sambil menikmati santap siang. Tentunya kembali dihibur bersama kami. Nombreng sliramu tuh wong ayu ra eling dino lan wektu ingati katon rapi so ilang kaya kuwi kaya raka ruwen nadyanmu ansah anggadang samar yen sliramu la kelingan wong ayu ati-ati cok pijer semoyo wae aku tresno karo kowe tekane ngatimu kaya kawe loro Jukat Pak Nim. Aku ora bakal mundur, aku ora bakal layu, yen durung nyanding sliramu. Asik. Ukuran tresno dudu padha nanging lumite asmara. Sekali lagi. Yo! Indonesia. Joget terus. Bisa nyanyi, Pak? Seprene nggonku ngenteni janji iku prasetyane ati akadem tresno ring sliramu wong ayu ra eling dino lan
lesu ingati aton rapiso ilang saya tuwe saya rekat tuwe ajan mung ansaan hati samar yen sliramu rakingan wong ayu ati-ati jok pikir semoyo wae aku tresno karo kowe tekan katine oyo kawe loro iku rasayo aku ora bakal mundur aku ora bakal layu yen durung nyanding sliramu ukurane tresno kudu